kaya ngenteni thukuling jamur ing mangsa ketiga. Aku iki prasasat lorotan antuk jambi. Mbak aja amang lemis kang uwis dadine banjur dides. Akeh tuladha kang jaman citra uripe rekoso. Milih sawiji endi kang suci kanggo bisa mukti. Aja sakempeng janji wong manis yen tak amung lemis. Becik aluwung prasaja nimas ora gawe cuwah. Tansah ngugemi tresnamu wingi jebul amung lemis. Kaya ngenteni thukuling jamur ing mangsa ketiga. Aku iki prasasat lorotan